Assalamualaikum kanggo bolo-bolo, kanggo dulur-dulur. Iki arep nitipne mbahku nang ngene tetangga. Nang ngene tangga sebelah. Dan jangan lupa panggah tetep trit ikuti terus pokoknya. Mbah. Tak titipne omah dhuwur sik ya, Mbah ya, sepurane. Ora abot deh. Mboten tak titipne omah dhuwur, iki sementara omahe arep direnov dhisik, Mbah ya. Piye lho, Le? Mboten kula gendong mboten napa-napa, Mbah. Tak gendong, Mbah. Pamit lah. Tak gendong dhisik, tak titipne. Kemule dilempet sik, Mang. Kemule. Mendi kita. Dilempet cilik Dik. Engko ben reseh. Pamit Mbah ya. Tak itulah. Iki entene tak gane iki. Nggih, ukuran ngono kae, Mbah ya. Iki omahe dadani, Mbah. Iki. Omahe dadani sampe tak titipne ndek ngene. Mbah dhuwur. Reseh, Mas. Ngarep, Bang. Iya. Lah ya. Nggih, Mbah. Banter-banter. Kuat. Kuat. Murah kene. Alah ya. Nggih. Kenalan. Iki lho bolo mangane berbakti karo mbahmu. Ngene iki besok supaya uripmu iki mukti, lancar rezekine. Iya. Ketok Mas anune. Benakno sik. Apa? Jarike Lah sih. munggah dadine kesel. Benakno to jare iki. Kesel bala munggah. Aduh, ya Allah. Dilewatnya Tegalan nih. Iya. Udah. Saya dari sini. Ya, kamu piye? Oke. Aduh, ya Allah. Munggah. Nah, laku. Ya Allah. Aku menggah ih. Alon-alon, Mas. Ya. Kesandung serimpet weh. Apa dong lawan Gak, Kok iso? diluk. Bye. Ayam. Assalamualaikum. Anu nih, Pak. Anu nih. Heh? Jeper klosone. Ning kene. Wis tak cepakne klos nang kasure. Aduh. Iya no, Mas. Wis ki dibrone kono kayune wi. Putihlah. Alah Nggih. Iya, alah. Tadi terus saya bayar, main dandani. Iya. Yo matur nuwun karo putumu. Kowe diboyong rene. Kowe liyane iki wegah lho, Mbak, njurang walah. Nggih, pun kewajibane, Mbak, menan. Kewajibane. Kula tak anu omahe dekat kancing ya, Mbak. Eh, Omahe dekat kancing. Juga klambine. ora dikancing. Yo. Omahe dekat kancing ya. Dekat kancing. Juga klambi. Juga klambi bala. Kisalin. Ngene lho, Cah. Bolo.
abote iki dadi yo gelem putune yo gelem ngopeni mbahe. Ngono lho. Dadi selagi mbahmu ki isih enek rawatan sing apik, besok wis to bakal mulya uripmu tenan, bakal mukti. Oke ya ta yang Iya. Masih ya, Mas. iya sayang. Wes mau menerimaku, mau menerima keadaanku Maci. Amin. Matur suwun. Oke sayang, wis padha-padha aku ya gelem putune ya gelem ngopeni mbae to. Proses ini lho Lur. Aduh ya nitipne iki soalnya hidup di pedesaan ki seperti ini Lur. Ini tempatnya kan agak jauh. Jadi kita harus berhati-hati ini. Jalan harus hati-hati juga. Soalnya tadi itu yang di bawah sudah tua dan tidak bisa berjalan gitu loh. Kita harus benar-benar hati-hati. Maka dari itu rawatlah nenekmu dengan baik. Selagi nenekmu itu masih ada, tanpa beliau kalian semua nggak akan pernah lahir di dunia. Yeay. Alhamdulillah. Capek Mas? Capek aku sayang. Ya Allah, Maci ya. Iya sayang, sama-sama. Akhirnya nyampe sih. Besok direnovasi. Ini rumah ini besok mau direnovasi bolo-bolo ya. Iki keadaannya seperti ini rumahnya. Dan tadi itu nenek sudah saya titipkan ke tetangga sebelah. Karena besok rumah ini mau direnovasi. Ya. Doakan saja semoga Lancar. pembongkarannya lancar. Nang cepet mari benang kena tanggoni neh. Iki lho, bolo. Omahe kaya ngene iki lho. Dadi omah iki kan yo perlu di anu bolo. Perlu dibongkar to, omah iki. Soale bocor. Oh kuwi, ngono-ngono kuwi. Bocor kabeh bolo iki. Iki omahe mangane iki mau mbahku ki mau tak titipnya tangga sebelah karena besok ini proses pembongkaran penggantian atap nanti besok. Nih. Pokoknya ikuti terus selanjutnya besok pembongkaran juga nanti besok bisa dilihat videonya. Ini nanti mau apa ini kumpulin baju-baju buat taruh di atas. Dan tapi nanti malam saya tetap tidur di sini. Nanti malam besok baru ke atas tidur sama nenek. Tadi udah aku titipkan. Nanti pokoknya tunggu acara episode selanjutnya pokoknya. Terima kasih supportnya. Terima kasih supportnya. Dan pokoknya kanggo bolo-bolo, kanggo dulu-dulu SKC tentunya sama saya ucapkan banyak-banyak terima kasih buat Mas Nopek Nopian, Pak Didik Kulot, dan kru-krunya dan teman-teman lainnya. Saya doakan semoga sehat selalu, lancar rezekinya dan sukses selalu pokoknya. Terima kasih. Terima kasih.